Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyal Islam bi'ulumil ulama wa ahyal ummah bittiba'il ulama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamul anbiya wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Mustaghisin, mustaghisat, jamaah Istighosah Yamisda Al-Ihsan se-Kediri Raya, zuriyahipun keluarga Pondok Jampes, berkenan hadir Agus Zainal Qayyum, Mbah Yai Sodik Ja'far Amir, konco-konco panitia, pengurus pusat Istighosah Yamisda se-Kediri Raya, Sahibul Bait, sedaya kemawon ingkang kula hormati, malam hari ini kita bersama hadir. Tujuan niatan kita tunggal satu, sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah, maslahah hasanah, beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat donya ugi selamat wonten akhirat. Para hadirin, sampun dados rutinitas bilih acara inti istighosah niku terakhir dipun tutup kalih pengajian. Dados intine sanes pengajiane, intine istighosah nika wau. Niki namung cara tinju partai tambahan. Cara ora enek ya ora masalah, tapi sing penting istighosah niku. Sing penting istighosah niku lho, Bu. Sing penting ki istighosahe. Awakmu diomongi mek menteleng. Di sing penting ki istighosahe. MC-ne wau duduk ngajine ki inti. Intine istighosahe. Pancen istighosah utawi zikir niku ibadah agung. Nggih. Bahkan enten ulama sing dawuh manusa ki lek pengen husnul khatimah. Husnu itu kebagusan, al khatimah itu yang akhir. Wong ki lek pengen kebaikan itu berada di akhir hidupnya. Niku dawuh ulama nglakonono siji inggih punika malakah bizikri. Wong iki kabeh pengen husnul khotimah yu. Husnul khotimah itu akhir yang baik. Salat mati niku jenenge husnul khotimah. Deres Quran mati husnul khotimah. Wiritan istighosah mati niku husnul khotimah. Dolanan HP lah wong niki lek husnul khotimah jaminane swarga. Lah wong ki lek pengen husnul khotimah dawuh ulama satu malakah bizikri. Malakah itu melekat. Malakah itu terus. Wong jenenge melekat kan terus gandeng, terus berzikir. Mula ulama niku ngenekne istighosah ki nyapa to ben panjenengan ki malakah bizikri, ben terus zikir, ben terbiasa zikir. Mula enek tahlilan, nggih to enek yasinan, enek solawatan. Niku karepe ulama ki ben awake dhewe terbiasa dengan zikir, nggih. Ben terbiasa niku lho. Mula nyapa to bar salat kon wiritan, ben biasa zikir. Lah, wong mati ki nggawa kebiasaan, ngoten lho. Niku enten dawuh to, yamutul mar'u ala ma asya'alaih. Wong mati ki nggawa kulino, lek kulinone zikir, ya sedone zikir. Mula teng Blitar itu enten piyantun sepuh, melu tarekah Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Jamaah maghrib, omahe karo musala 50 meter, urung teko omah kondur napa wangsul bar jamaah maghrib ning dalan tiba. Langsung ngapunten stroke. Kalau putrane digowo rumah sakit teng Blitar, namine Rumah Sakit Medika Utama. Mulai stroke sampai sedo niku tangane ngeten mawon, Bu. Lah nyapa nalikane awake waras ki gak tau lepas teko tasbih. Iki. Bener dawuh Kanjeng Nabi, wong mau mati nggawa kulino. Mula kon malakah bizikri, kon ngulinakne zikir, kok lek mati ben nggawa kalimah. Lho, matine ki ngene mergo pancen kulino zikir. Mula aja nggumun lah nek wong Kediri kok mati tangane ngene. Lah nyapa lah kulino dolanan? Ngono ki aku ya nek sing ngentahi yai sok ben nek wong mati ki tangane ngene. Lah nyapa lah kulino nyekel mik kok cangkemmu ngono aku. Jadi kon ngulinakne lah termasuk al-maghfurlah Mbah Abdul Malik ngene istighosah ya misda niku karepe awake dhewe ben malakah bizikri. Mula lek teng Mojo ya wis terkenal enek majelis semaan Quran, majelis mantap. Itu kan isine kan mek zikir-zikir toh. Lah mergo wong mati ki nggawa kuli kon ngulinakne zikir. Lah mula NU ki duwe tradisi paket ibadah sing isine mek zikir, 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 zikir. Ki ben lesane kulino zikir, ngoten lho. Engko lek kulino zikir, wonten kok kiai ki saking kulino zikir ki jagongan isok karo zikir. Teng biografine Mbah Yai Makhrus Ali, niku lek jagongan lesane mboten nate pedhot kok zikir. Saking pundi, saking Cirebon Yai, subhanallah, alhamdulillah. Pinten bis, enten sedasa Yai, alhamdulillah. Badhe tindak pundi? Saking Lirboyo mangke terus nutukne ziarah Wali Songo, alhamdulillah, subhanallah. Lisan iki mergo wis kadung malakah bizikri. Ada seorang ulama besar namanya Imam As-Sibli. Imam As-Sibli ini kondang ahli solawat, ahli zikir. Suatu hari kepalanya itu membentur batu sehingga darah ki bercucuran. Darah yang bercucuran ini subhanallah membentuk satu kalimah Allah. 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 Mergo nyapa? Ya kulino zikir lho sampai darah yang menetes ini jadi kalimat zikir. Lah mula awake dhewe iki kongkon ngulinakne zikir, mula kon melu istighosah iki ben malakah bi zikri. Lah zikir itu ibadah sing penak, sapa iso? Iya ya, nggih napa nggih? Sapa iso? Ki ora butuh panggenan, ning sawah oleh, ning pasar oleh, ning omah oleh, ning kantor oleh. Nang dia oleh zikir, lho penak to. Ora butuh waktu, isuk oleh, awan oleh, sore oleh, bengi oleh, tengah wengi oleh lho. Ora butuh keadaan, batal oleh, suci oleh, menstruasi oleh, mencret ya. Aja kok lafat nih, kok batin. Lho oleh. Mula jenengan ngulinakno zikir ben ku lek sedo nggawa kalimah zikir. Di saat panjenengan mengke nyawa ini mau lepas dari raga, wis ora usah dadak nuntun. Ora usah dadak nuntun mergo wis kulino, ora usah Bunda Allah Allah, ora usah mergo wis kuli. Mula dikulinakne numpak sepeda motor konduri nyapo to timbang lamun mbok ya subhanallah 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 lho. Engko petuk kancane nyapa? Yo aku dhisik, heeh. Subhanallah subhanallah subhanallah. Yo aku gak mampir, heeh. Subhanallah subhanallah. Yo bareng ora-ora. Subhanallah subhanallah. Mergo nyapa awake dhewe numpak sepeda motor ki gak genah selamat apa ora. Dene gak selamat kok akhir dari ucapan kita itu zi. Nyapa ta arep sare dadak mikir BRI lho nyaopo. Wayahe nyaur ora yo nyaur to kok dadak mikir kreditan. Arep sare sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sampai sare kok engko ora tangi bablas itu. Iki lho sing diarani husnul kha. Jenengan nate miring napa mboten enek wong goreng tempe iki lho tiba jungkel ninggal kok. Lho sampean kudu hati-hati goreng tempe iki wiritan. Subhanallah, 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 malik tempe, subhanallah, subhanallah, tempene gosong, alhamdulillah, alhamdulillah. Mula dikulinakne zi. Ben engko nalikane arep sedo awake dhewe ya ngonekne Aja gelem zikir lek enek lindu tok. Oh, enek lindu la la ilallah, la la ilallah, la la ilallah, la la ilallah. Engko lindune kalem, zikir kalem, la ilaha illallah. Lah kok lindune mandek, lah kok mandek ta? Bareng lindu, yo yo lindune teko, la ilaha illallah. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Enek to wong model ngono kuwi? Wong ini dodone nek kembange ta? Dirijene mau lemes ya. Aku sing pengen nerokne sing ngene mau. Wah, ning kono tak terokne ya penak lek mengene tok, aku yo ito lek mengene tok. Oh ya, kuwi tapi yo angel kuwi malah ya Bu ya. Ya ngene tok ya. Wae nek sing muni njaluk tambah, jane kula ya pengin, enak niki wau. Saestu penak niku. Jane pisan kasmu selendang biru karep ngono. Oh, zikir ge. Ben awake dhewe engko di saat mau meninggal husnul khotimah dengan kalimah zi. Jadi zikir itu tujuannya untuk menggapai husnul khotimah. Nah, zikir itu yang kedua untuk apa? Agar kula karo panjenengan ki dijogo karo Allah. Ngono lho. Oh. Desa ki pokok masyarakate jek gelem zikir barokah. Mergo wong zikir niku disanding Allah, man zakaroni dawe Allah terhadis kursi, faqad jalasani. Sapa sing zikir nang aku nang sandingi. Pengen nopo boten disanding Allah? Zikir. Wong lek zikir disanding Allah, sama niki lek disanding Pak Lurah, kula nek urusan desa lak mesti dibantu karo Pak Lurah. Sampeyan kok dekat karo Pak Camat, wong zikir ki cedhek karo Allah, sampeyan cedhek karo Pak Lurah. Apa-apa dibantu karo Pak Lurah. Tenan. Pak Lurah niki wancine bayar pajak kula nak newek. Wis bene rasa bayar ku tak cukupane. Mergo dekat dengan Pak Lu. Sampeyan nek cedhek karo camat, lek urusan kecamatan dibantu, cedhek karo Mas Bub, Mas Bupati, enek apa-apa dibantu. Sampeyan cedhek karo Pak Prabowo, lek enek apa-apa dibantu karo Pak Prabowo. Lah wong zikir ki cedhek karo Gusti. Mula sampai enten hadis sahih, ma'amila adamiyun amalan angjalahu ming azabillah ming zikrillah. Ora eneng ngamal sing dilakoni anak Adam sing dadekne azabe Allah gak sida mudhun, sing hebate ngalahne zikir, gak enek. Azabe Allah tidak akan turun nek awake dhewe cek sregep istighosah, awake dhewe cek sregep zikir. Mula lek ngono lek pengen dijogo, dilindungi, diselametne karo Allah, perbanyak zikir. Sering tak critakne nabi sing dibong niku nabi sinten, Bu? Nabi Ibrahim iki iso slamet gak sida dibong. Niku mergo zikir hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man. Allah terus dawuh, geni dadi kowe barang sing adem, sing ra iso ngobong Ibrahim. Dadi Nabi Ibrahim ki dislametne Allah ki lantaran zikir. Nabi sing dipangan iwake nabi sinten yu? Yunus apa Nuh? Sapa muni Nuh? Nabi Nuh ki bojone, Nabi Nuh ki sing bojone nakal kae lho. Bojone Nabi Nuh jenenge Bunuh. Bojone Nabi Nuh niku namine Bu Bunuh, bojone Nabi Musa namine Bu Musa, garwane Nabi Yusuf jenenge Bu Yusuf, garwane Mbah Yai Ja'far jenenge Bu Ja'far, bojone Pak Lukman jenenge Bu. Kok buluk? Nabi sing dipangan iwak niku Nabi Yunus. Sampeyan tak duduhi, Nabi Yunus ki iso metu teko wetenge iwak. Dislametne karo Allah niku lantaran zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz-zalimin. Allah dawuh lamuno Yunus gak zikir nang aku, gak mahasucikan aku, Yunus panggah ning jero iwak sampai sok dina kiamat. Lho lek ngono zikir itu punya kekuatan hebat. Mula jenengan iki lek duwe anak yu kok sekolah nang Malang, sekolah nang Surabaya kuliah, kok sepeda motoran, kudu kok pesen ngene. Le, sing hati-hati ning dalan. Le, zikir. Lho kok ngoten, Bunda? Kowe lek zikir dijogo karo Allah. Lho sakniki lho jalan Kediri nuju Surabaya, Kediri nuju Malang. Wis kaya ngoten iku padete. Dijogo sampean, dilindungi karo Allah. Ning omah sampean wedi bapake cah-cah jam 12 bengi kok rong mulih, gek sampean dhewe, pikiran sampean ndak tenang. Engko gek moro-moro enek medon. Sampean kan wedi ta? Kelingan jere Pak Lukman, wong ki lek gelem zikir dijogo, dilindungi, disanding karo Allah. Wis lawange ditutup jebret. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Wis ora wani. Lha kula niki sebagai manusia biasa kan ya duwe wedi to, Bu. Kula niki kadang lek ngaji mboten kalih sopir dhewe, gek ning Blitar ki enek daerah-daerah sing rodok sepi, bulak, alas-alas. Ngono iki kula ki ya mikir, Bu, nyopir dhewe ki ya batin. Gek engko ning jok mburi moro-moro nek wong wedok rambute dawa. Ya iya mikir kok gek moro-moro rambute dawa, gek kok sepion ketok terus meringis. Terus muni ngene, "Kok miyambak to yi?" Aku ki ya wedi, Pak. Tapi kula ki mobil tak tutup jebret, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, dijaga, dilindungi karo Allah, teko omah slamet sampai berkate utuh. Niku lantaran mula mangke jenengan lek maos keterangan wonten buku Istighosah Ya Misdah niku untuk menjaga negara ini. Pancen istighosah iso njaga negara lho. Bu, nyapa to nek wong adeg nyawang wong adeg iki. Nyawang aku ngono lho. Sampeyan nyawang ngono kuwi jenenge selingkuh. Nyapa to Indonesia iki kok dibanding negara Islam di luar sana kok termasuk barokah, Pak. Lho Indonesia iki pulone ribuan lho, sukune ribuan lho. Tapi Indonesia ki rukun. Saiki lho Yaman. Yaman gemberah karo Arab. Yaman. Yaman. Daerahe wong-wong sing anu kuwi lho Yaman. Tenan. Sampeyan roh Afghanistan, sampeyan roh Palestina, sampeyan roh Suriah, geger terus. Indonesia ki nyapa to kok diparingi barokah? Mergo wong Indonesia ki seneng Sampeyan goleki wong sing seneng zikir ngalahne wong Indonesia. Gak enek. Desa sak Jawa Timur iki akeh 8500 desa, Pak. Lek sak desa iki enek 10 majelis tahlil, wis. Oh sak Ngadi iki punjul lek bapak-bapak ibu-ibu majelis tahlil, punjul lek 10. Nggih, umpama tak gawe 10, padahal desane 8500, mongko majelis tahlil sak Jawa Timur ya akeh 85.000. Lah umpama sak majelis isine wong 30, anggotane wong 30, ping 85.000 ketemune 2,5 juta wong. Niku pendak malam Jumat la ilaha illallah, la ilaha illallah ngaras ki goyang. Mula Jawa Timur ki dijaga karo Allah mergo enek sampeyan sing melu tahlilan kuwi lho. Enek sing sampeyan melu istighosah, enek sing sampeyan bar salat wiritan. Mula Indonesia ki barokah mergo akeh wong wiritan, akeh wong Ora sah gumun nek istighosah dikritik habis-habisan, itu bid'ah. Tahlilan bid'ah, yasinan bid'ah. Itu mereka mengkritik kita. Lek wis awake dhewe leren ambruk, Pak, Indonesia iki. Indonesia iki iso rusuh mergo awakmu ki lho sing Qul huwallahu ahad kun fayakun masya Allah qadiran. Kuwi lho sing marakne Allah jaga awake dhewe iki ngono kuwi lho. Mula sampean iki melu istighosah kuwi jane secara hakiki sampean iki melu jaga negara iki, Pak. Rumangsamu gemen-gemen, awakmu melu istighosah iki lho termasuk awakmu jaga negara. Jaga negara. Oh istighosah nggih. Oh nggih lho bayangno, Pak. 2 juta wong iki pendak malam Jumat. Kuwi sing tahlilan, urung sing bar salat wiritan, urung sing manakipan, urung sing solawatan. Masya Allah. Jadi NU itu menjaga negara ini, pesantren itu menjaga negara ini. Ngono lho, Bu. Makanya dikembangne neh Indonesia iki. Ekonomi iso munyer iki mergo ya nek sampean sing seneng istighosah kuwi lho. Sampeyan kelingan apa ora jaman enek corona kae? Bakul apa sing ora jleput? Bakul ndok jleput. Lah nyapa? Nek enek wong istighosah kok. Tahlilan dilarang, slametan dilarang. Eh? Bakul ndok ning Blitar jeleput mergo ndoke ra payu. Mergo jagung larang, ndok murah. Ah, kolap, ndok dak payu, sementara jagungnya larang, pakane larang. Dek pitik petelur iki tibane lek pakane larang iki tibane ngawur, enek sing nutul sepeda motor. Enek sing nutul mobil, enek sing nutul lemah. Pitik lek wis jagung larang sing ditutul renono. Lha nggih, sampean ro bakul kentang jleput mergo nek enek wong slametan. Lho, sampean bakul sayur ning Batu Malang diguwak ning dalan kero. Karena apa? Semua kegiatan kita itu diberhentikan oleh pemerintah, Pak. Sehingga ekonomi itu macet, cet, Pak. Mergo gak enek wong tuku, sampai penceramah lho kolek. Nek enek undangan nak. Nah, coba muni kapok ini. Lah nah, lho. Bu, kula tak takon, jenengan niki lek yasinan pendak malam Jumat minimal telas pinten jenengan? Enggak tak takone 500 telas nggih. 500 ki sego tahu lawuh kerupuk yu. Ya apa ora? Lho tenan, jangan tewel lawuh kerupuk 500.000 yu. Saiki rata-rata tenan lek rodok lumayan ki wis 1 juta sampean. Lho lek saiki tak atur nih, sak Jawa Timur iki enek 85.000 majelis yasinan. Gek sak majelis entek 1 juta, pirang triliun perputaran ekonomi ini? Pernah panjenengan berpikir ngoten niku? Dadi sing marakne Indonesia ki barokah nek sampean sing seneng yasinan bareng iki lho. Iya apa ya? Iya apa oh ya? Mula wong NU ki melu njaga stabilitas ekonomi, Pak. Lha iki ana istighosah deloken iki larutan payu, eh? Degan pa. Klub yo pa. Iki cara zaman corona nak payu. Sampai kiai yo ora. Lho lek ngono istighosah niku urusan akhirat ya beres, urusan duniawiyah ya be. Tenan, Bu. Istighosah nggih. Ben dijaga karo Gusti. Dadi hikmah zikir ngoten niku. Sing nomor 3, hikmah zikir kangge apa? Ben sampean ki duwe ketenangan batin. Ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Eh wong adi, atimu ki ilinga Allah, zikira nang Allah, engko dadi tenang. Sing marakne awake dhewe ki atine tenang mergo kelingan Allah. Mergo zikir ning ngene Gusti. Yo, sampean iki lek dilokne tanggane jujur, atimu kelingan Allah apa kelingan tanggane sing ngelokne? Lah kuwi mulakno atimu ora tenang. Wong wis didhawuhne, ilinga Allah atimu dadi. Lah sampean lek difitnah tanggamu kelingan sing mitnah ya selawase ora tenang. Nggih napa nggih? Sampeyan iki lek pengen tenang, ilinga Allah. Wong mek perkara ora dijak ngeterne manten tahun 2000 lho. Sampai 2025 panggah kelingan. Ya 25 tahun awakmu tersiksa. Nyapa yu ora takon karo mangarep ra kelingan piye nyapa? Aku lho dek mantu gedene rewang yu. Seminggu ndak mulih, bayangno yu. Teko ndoto, wayah ngeterne manten ra dijak aku. Mek ora dijak ngeterne manten tahun 2000, 2025 ora cepot iki lho. Kok panggah kelingan. Ya 25 tahun sampean tersiksa. Mula konsepe Quran lek pengen ati tenang kon kelingan Gusti. Piye carane kelingan Allah? Sampeyan lek ngadepi urip iki siji kelingan Allah, maknane kelingan dawuh Allah. Allah ki dawuh Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti, jenengan dadosne apa ning donya ki ora eneng sing percuma, Pak. Sampeyan eling-eling. Ora eneng demi Allah barang sing digawe Allah ning donya ki sing percuma gak enek. Kabeh enek hikmahe, termasuk sampeyan duwe tangga nganyelne ki enek hikmahe. Sampeyan duwe tangga tukang ngelokne, tukang maido, tukang mitnah kuwi enek paedahe. Kangge apa? Sebagai ladang mencari pahala. Sampeyan ki lek dilokne tangga, dulur, kanca, jangan marah. Mergo wong ki lek dilokne kok sabar, kebaikane sing ngelokne lho dikekne ngene sing dilokne. Eh? Mula besok akeh wong adi ki ning alam kubur kaget. Gak rumangsa di kebaikan, kebaikane bertumpuk-tumpuk. Yu, dalem malaikat nyo tak wehi ganjarane sedekah lho. Kok kuat men malaikat kula ne pelit-pelitit yang ati. Oh, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane, lek kon becek ora tau nyang to. Lah, tapi ganjaran sedekah kok kuat ngeten, kowe iki duwe tangga, tanggamu ahli sedekah, ning sayang tukang rasani awakmu. Adek awakmu sabar, mula ganjarane sedekah pek. Nah, yu tak kei ganjaran, ganjaran apa niku, malaikat? Maca Quran lho. Kok kuat men, wong kula mboten saged maca Quran. Oh, ngerti aku, kowe biyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lho, tapi ganjaran maca Quran kula sak mboten kathah. Kowe iki ndek tangga sregep maca Quran, ning sayang tukang ngelokne awakmu, maido awakmu, adek awakmu sabar. Mula ganjarane maca Quran pek. Lho, lak penak to wong sabar iki. Gak enek sing percuma. Ya yu tak kei ganjarane kaji lho. Kula lho dereng kaji, malaikat. Iya, aku ngerti, kowe mbiyen arep daftar gak sida to, duitmu kok tukokne Avanza. Lho, tapi kalau kon diganjarane kaji, kowe iki ditangga bu kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh. Ning sayang tukang rasani ya ngelokne awakmu, kek kowe iki sabar, mula ganjarane kaji pek. Adakah yang percuma diciptakan Allah? Wis to, lek kelingan dawuh Allah urip itu wenang. Tenang. Awake dhewe gampang sedih iki mergo gak kelingan Allah. Wong cetil iki ya mergo ora kelingan Allah. Wis, sampean tak duduhi, sampean iki lek kelingan dawuh Allah. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Mendah to barang apik gak dibales apik iki mendah. Barang apik mesti diwales. Gondelono tenan urip niku. Sampeyan gondeli tenan, sedekah ki apik apa elek? Lek barang apik mesti diwales. Pelit ki apik apa elek? Barang elek diwales. Iki lho, enek kene wong pelit. Wong ya seragam neh. Mosok wong iki kenaan enek kembangane. Hei. Biasa biasa lek wong pelit ki malah kuru. Mergo wong pelit ki duwe penyakit ndredeg. Roh tanggane mau redeg, engko golek utangan. Oh, modele kuru-kuru ngono ki lho tak. Lho nggih, wong pelit ki ora, wong pelit ki lho gawe kolak kacang ijo, apa dipangan kacang ijone, wong sing dipangan santene tok. Engko terus dijoki santen neh. Mulane kuru wong pelit iki. Nggih. Wong pelit iki gregetne. Wong cethile lak gregetne ta. Wong jenenge dijak rapat bangun jeding musala, sing diundang wong 10. Lah, biayane entek 5 juta, diputusne wong 10 ditarik 500-an. Setuju, setuju. Sing pelit ya muni setuju. Titenono wayah ditarik ngulak lecet. Sing narik teko deng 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 deng. Lah kok aduh. Kuwi para petugas sing narik hasil rapat winginane. Ya dasar wong lecet, ngomongi anake, "Lele. Bapak enek tamu, sampean kok matura lek sampean karo bapak dikengken matur, bilih bapak tindak Kediri." Omong ngono ya nggih. Dok dok dok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, kok sampean, Le? Nggih. Lah, bapakmu ning ndi? Nembe mapan bapak, kula ken matur teng jenengan. Bilih bapak tindak Kediri. Lho, awakmu kan ngomong. Nggih. Berarti bapakmu enek. Lah nika. Wong lecet ngono. Lha nggih, mau jelas tarik sak 500 ki setuju. Mbasa ditarik, krungu montore sing narik deng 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 deng, dheke pas ning kamar ngarep. Krungu enek suara montor, buka selambu seret. Aduh. Kuwi para panitia sing narik nyawang. Lah dilalae sing narik ya nyawang, akhire wong loro sawang sinawang. Batine sing narik, alhamdulillah wong enek. Ya dasar lecet ya ngomongi anake, "Le, bapak enek tamu. Engko matur lek bapak tindak Malang." Dok dok dok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kok sampean, Le? Bapak ning ndi? Bapak tindak Malang. Kapan? Nggih nembe mawon. Mosok tadi? Nggih, bapak tindak Malang. Lah, cik tas ketok ndase. Kok gelis men teko Malang. Ngeten napa? Enggak, aku goleki bapakmu. Napa ngeten mawon? Mengke lek bapak kondur kula aturne wonten napa? Wong ngono nggih, engko lek bapakmu mulih kok Malang, omongno lek aku mara. Oh nggih. Nomor loro, lek bapakmu mulih kok Malang tenan omong ngono, kapan-kapan nek lunga ning Malang ngomongno ya le, ndase kon gowo. Lah enten apa, Pak? Lah cek tas ketok ndase kok moro-moro lunga ning Malang. Berarti bapakmu lunga ning Malang gak nggawa. Iku lho wong pelit. Awake dhewe iki kudu yakin nek barang apik mesti diwales. Menungso iki tenan, Pak, lek dunung Quran, oh tenan. Lek kelingan zikir, ala bi zikrillah, kelingan Allah. Wah, tenan. Sampeyan iki tenan, barang apik aja mayang mentoleh. Sama nenek tarian arwah. Oh, iki barang apik, wis to ngelungno dhuwit kuwi barang apik mesti diwales. Ya sampeyan iki tenan lho, urip ora tau ngagetne wong, mula gak tau dikagetne Allah sampeyan. Sampeyan iki lek pengen gampang dikagetne Allah, sing kerep ngagetne wong. Tanggamu ki arep golek utangan dhuwit 500.000, iki seminggu lek mikir. Utang ya, engko utang dilokne. Wis ora diutangi jek dilokne, ora utang kok ya butuh. Seminggu lek mikir, akhirnya nekat. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Yo luputku ngapuronen. Siji aku sowan silaturahim, nomor loro arep ngrepoti, aku nyilih duwe 500.000. Iki nduk wayahe bayar SPP 500.000 ki arep ujian. Lek ora bayar gak oleh melu ujian. Sampai langsung ini 500 tayu. Ge anake heeh. Wis ora usah utang, pek. Kaget ora wonge? Kaget, sampe lek gampang ngagetne wong lek genten dikagetne Allah. Lah ora tau ngagetne wong kok. Lah iya. Kula winginane iki enek wong ngatur lalu lintas nih. Bojo kula tak omongi, ayo dikagetne wong kuwi. Tenan. Kaca mobil kula tak dukne sret, ngapunten kok pamer ora. Tak kei 10.000. Pan kaget. Wong biasa 500 kok. Lah 10.000 ki diwehne ngono ki ya kaget lah wong biasa lek nguwe wong-wong paling akeh 2.000 kok. Lho, tak kei 10.000 ki jan kaget wong. Iki kok ngeyel ta jomo kok. Tak kei 10.000 kok kaget lho, kaget. Wis to tak enteni, iki engko aku lak karo panitia lak dikagetne iki engko. Ya tenan. Iki bojone sapa iki ya Allah. Iki sing lanang enek apa ora, Pak? Jangan mulih, Pak. Ngene lho yu, aku ki ngaji, lek enek sing nyaut kuwi kula seneng. Berarti jenengan dialogis, berarti jenengan ki nyambung, ngono lho. Mula kula lek ngaji ki tak peseni ibu-ibu taruh depan. Kuwi kok lek sing kok deleh bangsa kae. Ngene iki iso miring-miring ilang ngono. Mula aku pesen sing deleh ngarep emak-emak. Nek kae kok deleh ngarep guling ngene-ngene terus. Ya tenang. Lek pengen dikagetne Allah sing kerep ngagetne menu marung, sampean marung. Roh wong iki ketok iki kaya wong piye ngono. Ya Allah, nuwun sewu ketok ya wong biasa, wong ngapunten wong miskin. Ya Allah marung. Sampean mari, Mbak, telas pinten kula. Jenengan 3 dasa nuwun sewu, Mbak. Nika bapak nika. Kula bayarane. Wonge mulih diomongi, Pak, jenengan pun dibayari kalih nika lho, Pak sing nggih klambi ireng nika lho. Lho wonge kan kaget ta. Ah, aku mesti dikagetne Allah tenan. Sampeyan iki lek pengen dikagetne Allah sering ngagetne makhluke Gusti. Aja pelit. Ora saiki jujur, enek malaikat lho. Awakmu tau ngewehi 10.000 ning wong anu, wong lha iya ndekne ora tau to. Juh kere. Lho tenan. Mula awake dhewe ku urip lek pengen tenang, pancen kon kelingan Allah. Kelingan Allah ki maknane kelingan dawuhe Gusti. Lho, cobi lho, Quran ki dawuh in ahsantum ahsantum li anfusikum. Lek kowe ki agawe apik, apik ki kangge awakmu dhewe. Sampeyan iki lek apik karo anake tanggamu, kuwi hakikate apik karo anake dhewe. Ngoten. Sampeyan iki lek loman karo wong liya, kuwi sejatine loman ngene awake. Barang apik ki ora balik ning sapa-sapa. Demi Allah, barang apik ki balik ning awake dhewe. Kuwi gondelono yu. Mula Islam melarang kula karo panjenengan ngundat-ngundat pemberian, Pak. Ndak boleh, Pak. Sampai enek dawuh wong sing besok diharamne mlebu neraka, mlebu swarga. Salah satune sapa? Wong sing senengane ngundat-ngundat pemberian pada orang lain. Lho, sampean ora pantes to ngundat-ngundat. Sampeyan ki lek sedekah ngene wong liya, sing untung duduk wong sing kok sedekahi, sing untung ki sing so. Lho, wong sing untung awake dhewe kok ngundat-ngundat ki lho. Kowe iki tenan lek ora tak utangi. Wong enek dawuh sapa wong ngutangi wong liya, niku besok diharamne mlebu neraka ya, Pak. Lho, lek ngono sampeyan lek ngutangi wong liya sing untung sing diutangi apa sing ngutangi? Kita yang untung. Niku Allah sing dawuh. Ora pantes menusa ngundat-ngundat. Enek to wong tukang ngundat-ngundat? Enek wong lungguh ngarep ta? Awake rada kuru ta? Lho tenang. Wis to, elingo Allah, elingo Allah. Bu, maknane wis muga-muga panjang umur, Mbak. Lho tenan, Bu. Sampeyan ki lek becek ngene wong liya ki hakikate becek ngene. Ngene dhewe sampeyan kuwi. Sampeyan iki lek buwuh ngene wong liya, ngene buwuh ngene awake dhewe. Ora ning critane wong ora tau buwuh kok mantu enek sing buwuh, ndak enek, ora tau buwuh kok. Wong ki lek ora tau becek ku lek mantu ora enek sing Tangga kula ki ahli becek, lanang wedok nyata. Basa mantu subhanallah, iso enek sekitar 100 meter gak pedhot, Pak, wong antri becek. Tibakne wong ki lek becek ngene wong liya hakikate becek ngene awake. Jangan takut melakukan kebaikan. Barang apik mesti diwales apik, barang apik balik ngene awake. Dieling-eling, pokok uang lek kelingan Allah tenang, ala bi dzikrillah tatmainnul qulub lho. Sampeyan iki lek dilokne wong jangan marah, mergo lek dilokne wong iki hakikate pahalanya kembali ke kita. Sing nomor loro kon kelingan dawuh Allah allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sampeyan eling-eling, dunia itu tempat ujian. Lho, donya ki panggenane ujian. Sugih diuji, melarat ya diuji, pejabat diuji, rakyat ya di. Ujian itu untuk apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Agar Allah tahu mana yang terbaik di antara kula karo jenengan. Nyapa to cah sekolah enek ujian, gurune ben ngerti ndi sing pinter, ndi sing bodoh. Kuwi tujuane ujian. Lah awake dhewe iki diuji ben Allah ngerti, tibakne wong adi kuwi api-api, tibakne anggota Istighosah ya Misdah ki wonge api-api. Ngono lho. Mula sampean iki lek dielek-elek jangan marah. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing ngelek-ngelek mesti wong. Lho, lek sampean dielek-elek genten ngelek-ngelek berarti wong loro padha. Terus mana yang terbaik di antara kamu? Genah. Dadi awake dhewe iki lek dielek-elek aja mbales ben ketok iki apik iki. Lah lek dielek-elek genten ngelek-ngelek kuwi jenenge sami ugi, sami mawon silit babi dientup. Dadi Allah ki pengen roh ndi sing hebat. Lho nggih to, Bu, wong Allah ki pengen roh mana yang terbaik. Apa meneh jenengan wis melu istighosah. Dielek-elek karo wong sing gak tau melu istighosah, kok bales. Ya terus bedane apa sing melu istighosah karo ora? Kula niki nate, Pak, konflik karo wong. Wah, diomongi wong langsung clek kesane kelingan. Ora lho, Pak Lukman. Cek kula iki cek anyar dadi wong Blitar. Lah awakmu ki lho alumni pondok. Ki sing ngelokne sampean iki lho duduk alumni pondok. Lah, kok sampean dilokne karo wong sing ora mondok, sementara sampean mondok, terus bedane sing mondok karo ora ki lho apa? Mending sampean ra mondok. Lah, nyatane padha ki, padahal Allah pengen roh mana yang sampean iki wis nutup aurat, jaga tutup aurat. Lek dilokne wong gak nutup aurat aja kok wales, ben genah endi sing nutup aurat karo sing ora. Lah, lek sing nutup aurat dilokne bales, lah terus fitnahne karo sing ora nutup aurat apa? Jenengan ki lek wis dadi kiai, kudu beda karo duduk kiai. Wong kiai kok dielek-elek nesu. Lah, terus bedane karo kra kiai ki apa? Sampeyan iki yu dipakai seragam ini sampeyan punya kedudukan. Ngono lho. Kudu dibedakne karo sing ra seragam. Ngono lho. Lah, sampeyan seragam dilokne sing ra seragam nesu, terus bedane sing seragam karo ora apa? Lho nggih to, Pak. Lah, nek jenengan iku lho ning kene wis dadi tokoh, dadi pengurus takmir masjid, wis melu tarekah. Lah, terus dilokne karo sing ora melu tarekah kok terus genten bales. Lah, terus bedane sing melu tarekah karo ora apa? Lah, terus liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ki lho ning ndi? Yo. Yo. Jadi ujian niki untuk nyapa Kanjeng Nabi dilokne Abu Jahal ki ora bales. Ben Allah ngerti lek Kanjeng Nabi apik, Abu Jahal Lah, terus Kanjeng Nabi dielek-elek Abu Jahal bales, terus bedane Kanjeng Nabi karo Abu Jahal apa? Nah apa ya? Wis, dadi wong sing sabar. Lha lho. Engko ora entuk berkat aja nesu. Sampeyan iki wis nutup aurat, lek dene sing ngelok, ora entuk berkat lho, lek terus padha nesune to mitane. Engko lek bojomu takon, "Bu, sing ngaji sapa?" "Pak Lukman." "Apa judule?" Lah, bedane apa? Wis, Bu. Kelingan Gusti. Maknane kelingan Allah, kelingan dawuhe Gusti. Mula lek Mbah Yai Ja'far ngaji tafsir Quran sampean melu. Ben dionceki Qur'ane niku. Wah, ngaji Quran iki ya Allah, Pak. Kula iki teng griya duwe majelis tafsir Quran. Ndak mal merbu pae kuwi. Wah, seneng sing ngaji enten tiyang 200. Tak kei mangan aku ora cetil kok. Lah, terus lek ora dikei mangan terus bedane kiai karo ora kiai. Kelingan Allah nggih. Tenan, mula bener Quran iki hudal lil muttaqin. Quran itu menjadi petunjuk orang agar menjadi baik. Itu jan tenan. Masya Allah. Mula kene pujian tau, wong ki lek pengin apa kae tombo ati ki lho. Tombo ati iku 5, nggih ta? Termasuk maca Quran angen-angen. Lho. Enek sing dinyanyekne diplesene empok ati. Bu. Sing terakhir, sampean iki lek nek apa-apa ning donya kelingan dawuhe au. Jaman suka marah hatimu ben tenang. Kelingan piye? Wa khuliqal insanu dha'ifa. Elingo dawuhe Allah, manusa ki karo Allah digawe gak sempurna. Sampeyan golek tangga sempurna demi Allah ra petuk. Dadi sampeyan iki lek dilokne tanggane jangan marah, pancen tanggamu ki gak sempurna. Lah, sing dilokne ya ora. Lah, wong kulite ireng disemantani ireng kok nesu to. Awake dhewe gak sempurna. Lho, lek dilokne wong ya jangan marah, pancen awake dhewe iki gak Nek wong gendeng tukaran kok sampean nesu, lho wong padha gendenge ya. Sampean golek bojo sempurna ora nemu. Bojomu ki duduk malaikat, lek enek kurange sabarono, pancen manusa gak Pak, bojomu duduk widodari. Sampeyan golek wong wedok sempurna, ora bakal rabi, dadi bujang lapuk. Wong daneme ya ora patek apik, sing dijaluk anu kudu hafal Quran. Kudu anak tunggal. Kudu maratuwaku sugih. Atik loro-loron. Bu, lek difitnah dilokni tangga jangan marah, krana pancen tanggane awake dhewe, termasuk awake dhewe kuwi ya ora Wong barang cacat diomongni cacat kok nesu. Ora eneng wong sempurna niku. Mula sampe dawuh ulama, enek perkara telu sing manusa iki gak iso menghindar. Enek manusa iki gak akan bisa menghindar saka perkara telu niku. Piye to dawuh ulama kae? Ya yes, pokok ngono kuwi. Lali aku redaksine. Piye? La budda an tastaqirra. Piye kae? Salasun apa salasatun la budda an tastaqirra fi dinik. Enek perkara telu sing manusa iki gak iso menghindar. Salah satu dari tiga hal iki apa, Bu? Dipaido wong liya. Wis lho, mbok kiai lak dipaido. Nggih napa nggih? Kok kiai, Kanjeng Nabi dipaido. Kok Kanjeng Nabi, Gusti Allah dilokne kok. Gusti Allah kalau difitnah, Pak. Gusti Allah difitnah duwe anak. Lho, Gusti Allah kalau disalahne, Gusti Allah difitnah duwe anak. Jarene Nabi Isa ki anake Allah, Uzair ki anake Allah. Lha Gusti Allah kalau difitnah. Gusti Allah dipaido. Udan dipaido, panas di udan kapan to terange? Dikai terang, terange kapan? Rumangsaku ning Kediri Gusti Allah ora tahu bener to. Bu. Wis ayo zi eling Gusti Allah ben atine ten. Lho, iki lho hikmah istighotsah teng mriki agar tergapai husnul khotimah, ben awake dhewe dijaga karo Allah. Sing nomor telu, ben awake dhewe duwe ati ten. Para hadirin, dalu menika jenengan duwe hajat Isra Mi'raj. Iki hajate karo Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu tidak terlepas karo perempuan. Jadi Isra Mi'raj kan hubungannya karo wong wedok. Mergo Isra Mi'raj itu terjadi di saat Kanjeng Nabi susah. Diarani Amul Huzni, tahun kesusahan. Kanjeng Nabi susah terus di Isra Mi'raj nih, Pak. Kanjeng Nabi susah terus akhirnya redaksine Quran jadi Isra Mi'raj iki mboten enten hubungane karo salat. Mergo redaksi Quran linuriyahu min ayatina. Kanjeng Nabi ki subhanallazi asra bi abdi laila minal masjidil haram ila akhirih niku linuriyahu, diduduhi kebesarane Allah. Jadi Kanjeng Nabi ki susah terus karo Allah dijak rekreasi munggah nang langit. Ngono lho, yu. Jadi wong ki lek susah rekre. Sampeyan ki lek ndek bojo susah, sampeyan jak rekreasi, Pak, aja dijak drep, Pak. Jak ning pantai, ben roh kebesarane Allah, Dik. Dalem Mas, delok ento segara banyune sakmono kae iki golek ning ndi, Allah. Gek kok kabeh asin iki lek nguyahi kapan? Heh. Ngono lho dijak rekreasi, ayo Dik ning pantai. Enten napa to ya? Ya sekali-kali koyok film India. Engko lek wis teko pantai awakmu mlayu wae, terus etok-etok tiba terus tak tubruke. Iki jelas dulure iki ketok iku. Lho iki. Lah Kanjeng Nabi susah terus dihibur karo Allah. Susah mergo ditinggal pamane, nomor loro susah mergo ditinggal gar. Jadi ada pesan moral Isra Mi'raj ki wong lanang ki hebat kaya apa nek ditinggal garwane susah. Lho Kanjeng Nabi kurang hebat piye, ditinggal Sayyidah Khadijah ya susah kok. Iki lho, Pak, mula dadi wong lanang ngapunten aja kemlelet. Ditinggal mae cah-cah kolik. Lho Kanjeng Nabi ki susah tenan. Susah tenan. Lho mula Kanjeng Nabi sampe dawuh al mar'atu imadul bilad, wong wedok iki cagake rumah tangga. Wong lanang iso kokoh mergo sing nyagaki wong wedok iki. Ora nek sing nyagaki ambruk, Pak. Pak Harto jadi presiden 32 tahun, sapa gak wedi karo Pak Harto? Halah ditinggali Putin ya ambruk kok. Pak Harto ki leren dadi presiden ditinggali Putin miliu. Pak Habibie lho ditinggal Ibu Ainun Habibie ya kolek kok. Padahal Pak Habibie wong paling pinter sak donya. Saking pintere Pak Habibie tau nggarap soal 10 bijine 11. Lho, ora percaya to. Pak Habibie saking pintere tau garap soal 10 bijine 11. Sampai gak teko mikir ngene lho yu. Pak Habibie iki dikai soal 10. Lah, ternyata ada satu soal itu gurune lek gawe keliru. Karo Pak Habibie dilurusne, "Bu Guru, kalau angkanya ini rumusnya ndak akan ketemu. Makanya angkanya harus dirubah." Lah, gurune manut loh, saking cerdasnya Pak Habibie. Akhirnya angkanya dirubah, soal 10 karo Pak Habibie digarap bener kabeh, oleh biji 10. Krono bener nih soal sitok sing salah ditambahi sitok, akhirnya oleh biji 11. Lho, Pak Habibie ki wong pinter, ditinggal Ibu Ainun ya bendina ning TMP Kalibata nangis. "Ya Rob, segera pertemukan aku dengan Ainun, aku rindu Ainun, aku rindu Ainun." Iki lho, wong lanang lek tinggal wong wedok, oleh. Ngono ngene iki ya batin terus terus. Kula bojoku ning sor cagak tenger-tenger terus, Pak. Lho tenan, lho tenan, Pak. Lho, Pak SBY kurang hebat piye? Entuk bintang Mahaputra. Iso nggawe partai jenenge Demokrat. Ditinggal Ibu Ani Yudhoyono, Demokrat meh dicaplok wong, Pak. Oh, bener dawuh Kanjeng Nabi, wong wedok kuwi cagak. Mula sampean delok wong rumah tangga iki rata-rata sing mati dhisik lak sing lanang. Sapa muni ngenes iki? Nyapa kok sing mati dhisik sing lanang? Lek sing sedo sing lanang, cagake jek enek. Ini bentuk kasih sayang Allah. Wong rumah tangga ki lek sing mati dhisik sing lanang, oh, rumah tangga jek rusak. Sampeyan delok kiwa tengen omah resik, ruang tamu resik, kamar resik, dapur resik, mergo cagake jek enek, umbah-umbahan tuntas, kora-koran tuntas. Anake sekolah baju dimasukkan, baju disetrika, cagake jek enek. Jajal sing mati dhisik sing wedok. Aduh, omah wis ora rupa omah. Wis ruang tamu ora tau disaponi, kamar iku wis jembrung. Umbah-umbahane seminggu dikumtok, kora-koran dikumtok. Sing lanang ya Allah ndeleh sempak ning meja makan. Wes ruwet ruwet ruwet. Wah, anake iki dolan umbele meler. Lah, ibuke ora enek. Ngono ki budal sekolah klambine ya ora disetrika. Dilalai soale gak diselerekne. Akhire kacuke metu. Lah, pancen bapake ora tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke. Lho, mula Kanjeng Nabi ya susah tenan, Pak. Lho tenan. Lho, sering to tak critakne, enten sing mlebu teng TV One lho, Bu. Enek mbok rondo niku wedok. Sik to, aku muni iki mau kleru apa bener? Lho, kok malah kok paido ki piye to? Aku ki mbok kon piye? Kowe ki ra nyangoni. Enek mbok rondo wedok niku ora duwe bojo. Teko Lampung, Pak. Diundang teng TV One. Lah nyapa? Mbok rondo ki duwe anak 12, jek cilik-cilik sing kakung sedo. Ora rabi. Anake 12 digedhekne, subhanallah, sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo lek ngupen anak rusa mergo cagak. Teng Blitar nek mbok rondo bakul brambang, anake telu cilik-cilik sing kakung sedo, mboten rabi, Pak. Anake telu digedhekne bakul brambang niku. Lah, kok sing barep iki daftar tentara, daftar Akabri teng Magelang katut, Pak. Sakniki pangkate letnan kolonel, dinese teng Riau. Sing rabi niku kula sing ngaji. Anak nomor loro jadi PNS, dinese ning DKI Jakarta. Dadi anak buahe Pramono Anung kuwi lho, Pak. Lho, rondo ki pancen nek ngopeni anak rusa mergo cak. Ya tenan. Nabi Nuh iku kurang hebat piye nabi? Duwe anak nakal. Mergo bojone Nabi Nuh ki elek, duduk wong apik. Mula anake ya mergo cagake bojone Nabi Nuh ki wong nakal. None. Nah, none. Mula anake ya elek, mergo none. Tenang, tenang. Lha, sampean jamu nak mentonya ta? Oh, nek lho nyek. Lho, duwe anak ya. Akhlake enggak apik ngono lho. Oh, sampean ro Fir'aun. Fir'aun iki elek-eleke manusa sampai diabadikan dalam Quran. Karena apa? Fir'aun itu mengaku menjadi Tuhan. Ana rabbukumul a'la. Aku ki pangeranmu sing agung. Fir'aun iku bajingan tengik yu, saking suwene lek bajing sampai kuwi ngopeni cah lanang dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lho Fir'aun lho ngopeni bocah kok dadi nabi. Lah nyapa? Mergo sing wedok wanita solihah jenenge Sayyidah Asiyah. Kuwi lho wong wedok iki tenang. Mula jadilah perempuan solihah ben lahir anak-anak yang solih so. Anak ki apik apa ora? 75% ini tergantung ibuke. Ora lho, aku tak takon, acara sekolahan iki sing gampang teko bapake apa ibuke? Sing gampang ditutne anake iki ibuke apa bapake? Sitok ora nek sing mangku anake. Kae delok mangku anake sakmono ya. Mula Kanjeng Nabi ditanya sahabat, Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni? Ibumu. Lajeng sinten Kanjeng Nabi? Ibumu. Lajeng sinten? Ibumu. Lajeng sinten lagi bapakmu. Jadi anak iki pancen gampang melu ibuke 75%. Pokok ibuke mening, mening mening anake. Anak-anak yang tidak sholat iki mergo sing blok iki lho ora tau salat. Anak sing gak sholat iki mergo ibuke ora. Mergo anak iki gampang melu ibuke. Ibuke ngadeg ngene kok anak mulak melu sholat. Mergo gampang melu ibuke. Sampeyan arep sholat anak mulak moro ngetutne. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Kok lek gendan nyepak, moh. Ibu sholat lho, aku ya sholat. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu lak melu wah. Sampeyan maca Fatihah anakmu lak mbeb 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 mbeb. Lho tenan. Mula tenan aja enek wong ngadi sing gak sholat, kuwatire anake ya ora. Terutama ibuke sholat. Sholat. Rewang bareng maghrib mulih so. Becek buah aja pas maghrib usume wong. Mula ning ngadi diusumne lek nek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat Isya. Biuh amplop piro sing ngucul ki engko. Bu. Bu. Anak rasah kon nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, insyaallah anake ya nutup. Anak-anak yang tidak nutup aurat ini ngapunten mergo ibuke ya ndak tau nutup aurat. Nggih. Aja muni ono eyek ngono kuwi. Ya pitan mau to ana nyitane ni. Aja muni onte ni piye. Lho nggih. Lho sakniki niki ruwet, anake diterne nang TP iki kudungan iki ibuke ngeterne malah ra kudungan. Wes, wonge teko. Panggah sing kuru kuwi mau. Lho malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik. Nggih SMA silite metu akeh. Kadang nggih SMK silite metu kabeh. Terus sing dicontokne anak ki lho apa? Lho kok ibuke rambute dirembonding disemir ya Allah. Gawe kaos ketat, celana ketat. Anake diseleh ngarep ditene sekolah ibuke lek lungguh rada ndegek. Akhire kaose munggah celanane mudhun. Terus katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing dicontokne anak ki lho apa? Bu, aurate ditutup nggih. Ngoten lho. Mula hari ini aja sampai enek wali murid ngeterne anake sekolah aurate ndak ditutup, jangan, jangan. Mula kula sering kali matur anak sing apik iki dipondokne lah nek omah niru bapak ibu enek ndak nyanyi. Nak nak yo bojoku tak omongi anakmu lek kok keloni ora dadi soleh-soleh. Lah enten apa bah lah kowe karo aku ora kena dicontoh. Lho tenan wong kula ki sak kamar kalih Mbah Yai Ja'far niku. Nah, Mbah Yai Ja'far iku guru kula. Ngapunten iki kok dirungokne ndak pantes-pantes. Jenenge cah pondok ki biyen senengane ayo ngentut to. Ki lek wis ngentut iso dadi bedil-bedilan iki. Dadi Mbak Ja'far ngentut tok tak serah ngene tok tok tok. Ngono ki biasa biyen. Jadi kalau wong etak sugih ya. Lah ngono ki kegawa sampai mulih ke pondok. Lah kula iki ngapunten, ning omah ki lho kok senengane ngentut tet tet. Lah kok anakku loro ki melu tet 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 tet. Oh, mondok iki. Lek ning omah ketularan bapak edan iki aku. Tenang, tenang. Oh. Tenang. Sampeyan iki lek arep melu apa melu wae. Tapi sadurunge melu, menengo dhisik suwine 5 menit. Aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu, mesakne anake. Ora sah melu karnaval karo joget. Disawang anak ora pantes. Lah kok malah ibuke he a he a. Kuwi disawang anak pantes apa ora? Eh. Ora pantes, mesakne anake lho. Ning Blitar iki kejadian. Ibuke iki melu karnaval. Ho ah ho eh. Lah kok anak iki ngetutne karo muni, "Ibu epekok, ibu epekok." Ora mesakne ibuke. Kanjeng Nabi memberi pesan moral. Kanjeng Nabi ditinggal garwane susah, artinya apa? Panjenengan itu punya kekuatan luar biasa. Iki ceritane Mi'raj ngene iki yo. Eh. Enek yang melu ho ah enek. Eh akeh. Sampeyan ya miyok. Ngono kuwi disawang anak ora? Sopo to sing menging senam? Lek sir senam melu, senam itu olahraga. Olahraga itu perintah agama. Tapi golek tempat tertutup ta lah. Dadi disawang anak ki pantes. Ning daerah kula ki enek ning senam aja ning perapatan iki. Tenan ning perapatan. Gek senam ki mbok yo nutup aurat lho ora, celanane ketat, kaose ketat, akhire kodoke ketok mringis. Dadi budal senam ki anake muni, "Bu, otokmu mringis iki lho." Otokmu lho. Bu, panjenengan kuwi cah. Anak-anak yang hebat itu lahir dari ibu-ibu yang tenan. Jadilah ibu yang solihah. Ben lahir anak-anak yang solih. Tenan. Kula sawang orang-orang hebat iki pancen yo ibuke iki pancen yo hebat tenan. Tenan, pancen ibuke iki yo hebat tenan. Ah, Masya Allah kok pamer mboten. Ibu kula niku karo wong pondokan iki seneng, Pak. Padahal kula iki karo mondok ra seneng. Ngono ki iso tukul mondok iki. Kowe ibu kula iki Masya Allah jeneng cah pondok Masya Allah. Ini Mas Yai Jakfar itu kan mas kula. Niku biyen kawit cilik teng pondok. Sing dipamerne ibu kula lho niluwa kakangmu lho Sodik. Nah, ini kan Sodik Jakfar. Ibu kula nyeluk Sodik, niluwa kae kalau cah mondok. Aku emang mondok oleh apa iki. Tapi krana mana ibu kula iki karo mondok seneng, karo ulama seneng, karo kiai seneng. Lah kok satu saat kula ki ya mondok tenan, padahal aku jan nakal ndak umum. Lho aku ki nyambut ning Surabaya ki bendina gelut karo satpam atik kalah terus kok. Saking nakale, Pak. Lah, sampeyan sakniki sok angkatan kula SMA 1 Jember, ora ning sing kenal Lukman. Kula niki sakniki dadi penceramah geger nang tamat SMA. Cah koyo ngono aja dadi penceramah ini. Cah kowok koyo ngene. Ada rohnya ibu sing mencintai pesan. Mula lek pengen di anak apik, ibu iku kudu seneng karo wong apik. Dan sama nih karo kiai nak neng ya anak ya nak neng. Nah, bila ibu karo kiai neng anak ya neng, lah senengamu karo artis Korea. Mula anake ya senengane artis. Senengane selebritis, mula anake senengane maju mundur, maju mundur. Ah cantik. Oh. Oh. Jadi pesane Isra Mi'raj bahwa wanita itu tangguh. Mula mulai hari ini panjenengan kudu menjadi manusia istimewa. Ben anake lahir isti. Nah, malih hubungane Mi'raj karo perempuan apa? Di saat Rasulullah di Mi'raj nih, Kanjeng Nabi niku roh swarga, Pak. Kanjeng Nabi roh neraka. Di saat Rasulullah melihat neraka, kok Kanjeng Nabi mandap dawuh, inna aksara ahli nar an-nisa. Tibane ning neraka ki sing akeh isine wong Ki hadis Mi'raj. Akhirnya mandap niku diprotes jeng Nabi, mboten klentu to. Lah nyapa? Tenggen kula niku jamaah sing sregep wong wedok. Pengajian sing sregep wong wedok, istighosah sing sregep wong, kok kathah sing mlebet swarga. Lho, yasinan tenggen kula wong wedok lho enek 200, wong lanang mek 12. Lho, wong wedok ki lek yasinan yu wah. Budal jam 1 ki mulai jam 4, wong lanang setengah jam lho wis molet-molet. Mriki lek wong wedok lak rada dangu to yasinane. Lho, lek ngomong ning ibadah, wong wedok niki menang dibanding wong lanang. Kanjeng Nabi dawuh, "Bener yo, lek ngomong ning ibadah wong wedok ki luwih sregep." Terus jeng Nabi, wong wedok ki ibarate seneng ngadai banyu tapi gak sadar lek timbone bocor. Oh, ngoten jeng Nabi. Napa sing bocor nih? Siji, wong wedok ki kakean omong. Kakean komen. Kakean tang. Kakean ngerasa. Apa tenan wong lanang karo wong wedok ki lek komentar akeh wong wedok? Pernah disurvei, enek wong wedok 10 didepi jajan sak piring, enek wong lanang 10 didepi jajan sak piring. Wong wedok 10 lek didepi jajan sak piring, lagi nyekel tok wis komentar ngrasani, "Kok gak gelem mekar ya?" Kono nyaut, "Ya ngono kuwi yo lek tepunge duduk cakrah. Jajal lek cakrah, engko lek mekar." Kono nyaut, "Ora mergo tepunge yu, mergo lek nguleni karo banyu adem. Jajal lek karo banyu panas, engko lek nyekel tok wong telu sing ngrasani." Akhirnya nek sing nyakot, celek, "Lah kok ngrasani neh?" "Ndak patek legi." Kono nyaut, "Yo ngono iku yu lek gulane sing putih, kae jajal lek gulane sing buluk lak legi." Kono nyaut, "Mosok lali yutun ora yang iki cethile masalah." Nyakot jajan iki wong enem sing ngrasani, Pak. Sampeyan roh wong lanang didepi jajan sak piring mikirnya mekrok mekret mekar, wet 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 sak piring en. Wong lanang iki pinter jaga lisan iki tenanan. Dia tenang. Tenang. Iya apa ora yu? Nah, enek wong lanang karo wong wedok budal becek. Mriki becek napa buuh? Becek. Dikonceng sing lanang eng. Teko nggen becek sing lanang pinarak ngene sing lanang, sing wedok pinarak ngene sing wedok. Akhire maem jajan diaturi dahar. Mari dahar ngelungne amplop. Sing lanang becek 50, sing wedok 30. Metu teko terop, sing digawani jajan sing lanang apa sing wedok? Becek 30 lho digawani jajan. Bojomu becek 50 ora digawani jajan, komentar apa ora? Pancen pinter jaga lisan, Pak. Kuwi lek cara wong lanang lambene kenyih, "Kowe iki rewang pekok, bojoku mek 30 kok gawani, aku kok oyah." Tapi krana wong lanang ki pinter jaga lisan, sing wedok dikai asulan, sing lanang ora diwehi ya bakal flutur. Lho tenan. Akhirnya sing wedok digonceng sepeda motor, ya dasar wong wedok wis ora kanten. Digonceng sepeda motor sing lanang, lha kok asulan iki dirogoh. Lah kok diitung nyirolu, bisiki sing lanang, "Ya mek telu. Berarti aku mbecek 30 jajan sitok 10 ya ya." Bojomu nyaut, "Ora mong dalane angel," nyaut tiba panggah ngeng, ora jawab. Malaikat ning langit krungu, "Ya Allah yu mbecek 30 sedekah 30 kok ya mbok gawe ngrasani. Coret sing 10 rek kari 20." Akhirnya teko omah, sing lanang pinarak nang bale, sing wedok pinarak nang kamar. Anake mlayu ngene bapake, "Ya, mantene ayu apa ora ya?" "Ora roh aku, adoh kok dekor kok." Lho ora ngrasani. Mlayu ngene ibuke, "Bu, mantene ayu apa ora, Bu?" "Jane ayu, Nduk, krana sing macaki ra godak, rupane malih kaya kokok beluk." Malaikat langit krungu, "Ya Allah yu, kari 20 gak kok eman-eman, coret sing 10 kari 10." Anake wedok kok yo nerusne, "Sing macaki sinten tebu?" "Halah kuwi le santon apa salon ngadi ora godak macaki larang." Malaikat nila, "Yo nek wong pekok, coret sing 10, becek 30 ganjarane en." Sing lanang becek 50 utuh ganjaran. Pancen wong lanang pinter jaga. Lho lek ngomong tahlilan sampean kalah, Pak. Berjam-jam perempuan. Zikir ya semangat, la ilaha illallah, la ilaha illallah, semangat bareng. Istighosah, bar istighosah khotmil Quran, bar khotmil Quran terus tahlilan. Lu semangat. Ya Allah, ngono ki lagi metu teko omah, sing duwe hajat ya wis ngrasani. Tas dikir la ilaha illallah, metu teko gawangan kok ngerangkul koncone. Ora cocok. Omahe tingkat, tumpakane Pajero, ngopeni yasinan mek pecel. Kono nyaut ngono, ritek sambele setengah. Lagi wiritan lho, wis digawe Sampeyan tau roh bapak-bapak mulai yasinan ngrasani? Ora enek. Lah nyapa? Lah cangkeme ngemut rokok. Apa iso nek ngrasani? Piye ngrasani? Mulai ibu-ibu jamaah yasin nek pengen gak ngrasani, bar yasinan ngerokok. Oh. Mula NU ki gak ngaromne ngerokok, mergo ngerokok kuwi nyegah ngrasa. Bu. Bu. Pesene Kanjeng Nabi sing pinter njaga le. Mergo sampean mula tenan. Mula sampean nek dawuh wong sing dienteni karo swarga. Enek Pak, swarga ki rindu karo sapa? Salah satune yang dirindukan surga wong sing pinter njaga lisan. Mula sampean delok lisan iki karo Allah didelehne tengah di antara kedua mata. Sampeyan gelek arep apa ki komentar, nyawang ngiwa, nyawang nengen iki. Mula di antara kedua telinga iki karepe Allah apa kowe iki arep komentar, rungokno ngiwa, rungokno nengen. Dadi wong ki sing adil. Mula lisan ki lurus karo akal, karepe lek arep omong pikiran tenang. Mula aja ngrasani marakne wong wedok mlebu neraka ki mergo kakean kakean komen. Pripun Pak Lukman Amri mboten ngrasani? Tak kei resep, sampeyan lek jagongan wong pitu mau niki ning emperan nyeritakne anak, nyeritakne penggawean gayeng. Nek kok mau enek wong sitok ya arep menggok ngrasani to. Lek enek wong jagongan wong pitu kok sitok arep ngrasani, tulung Bu sampeyan ndang muni sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu anggota rasan-rasan, monggo rasan-rasan kita buka kanthi waosan alfa. Wes ternyata Isra Mi'raj itu ada pesan moral kangge perempu. Wes jadilah ibu yang tangguh, Bu. Ben melahirkan anak-anak yang tangguh. Jaga lisan, Bu, nggih. Jaga Mula enek ngapunten, enek bolongan loro sing marakne manusa akeh mlebu neraka. Mula Kanjeng Nabi dawuh nalikane manusa ki rabi, faqad istakmala nisfaddin falyattaqi fin nisfil baqu. Nalikane manusa wis rabi, moko separuh agamanya sempurna. Mergo sing ngrusak manusa ki bolongan loro, siji bolongan dhuwur, loro bolongan. Angger manusa ki wis rabi, bolongan ngisor selesai Pak urusan. Sing separuh iki lho bolongan dhuwur lho jogone. Bu, jaga lisan nggih. Ini pesan Isra Mi. Nyapa to jam-jamku dhewe kenye? Ora nukokne kenye. Iki lho lek kutuku dhewe. Arep tak delok tak idek kan ya sak sirku. Kok panggah kone sing kenyih kuwi. Sepurane ya ya sepurane. Pun para hadirin pun 10.30. Niku biasane niku lek teng Blitar niku jam 10 ngoten niku sakniki. Kula kerep diprotes sakniki niki. Masyaallah. Pun dalu-dalu Pak Lukman. Tapi nyatane wonge ya utuh kok. Pripun niki? Oh nyuwun sadongane. Lanjut. Iki aku urung nerangne Isra Mi'raj petuk sapa Nabi. Oh apik. Sok ben teko ning Wates. Bu njing ben rawuh malih teng Wates nggih. Istighosah Misjah teng Wates rawuh nggih. Ape apal. Oh mugi-mugi barokah istighosah sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit ya Allah mugi enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra putri soleh solehah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun seda pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ila nur wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina, ya Allah, khususan khusus zuriyahipun sedaya piyantun hadir wonten majelis istighosah menika, ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.